Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidil ghari muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan bi'idhnillah wallahu ma'as sabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi Sallu alaihi ya ayyuhalladzina amanu alaihi wa sallimu taslima. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma'anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Amma ba'd. Hadratal muhtaramun wal mukarramun, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang tansah kula ta'zimi kula hormati, para kiai ingkang tansah sumanding kelawan kitab suci kepareng beber wahyu kalaming ilahi, para kiai minangka pewaris Kanjeng Nabi ingkang dipun warisi kelawan Kanjeng Nabi, akhlak kelawan ngilmunipun Kanjeng Nabi ingkang migunani tumrap kula jenengan sami. Allahumma amin. Ingkang tansah kula hormati, para luhur, para sesepuh, bini sepuh, aji sepuh, kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebdo ing pitutur tansah kula hormati, para bapak haji, ibu hajah, sederek santri, santriwan, santriwati miwah wali santri ingkang tansah kula bekteni, ingkang tansah kula hormati, ngarsanipun keluarga besar pemerintahan Desa Badak, khususipun wonten ing Jurang Jero, ngarsanipun Bapak Kadus Jurang Jero, ngarsanipun Bapak Kepala Desa Badak, ngarsanipun Bapak Burhanuddin, sedaya perangkat, seluruh perangkat sangyaning perangkat ingkang tansah terhormat, sedaya perangkat ingkang terhormat, pejabat yang terhormat ingkang ngemban amanah saking masyarakat agar bisa membuat kebijakan yang bermanfaat menuju masyarakat Badak yang bermartabat, agar bisa membawa umat yang maslahat dan bisa selamat dunia dan akhirat. Allahumma. Keluarga besar ngarsanipun Bapak Sutaryo, Ibu Murti, serta adik kula Nang De Anugrah Keisha Saputra, muga dados lare ingkang saleh, ingkang alim, ya saleh, ya alim, ya artine saleh ahli ibadah, ya alim, ya duwe ilmu, ya bener, ya pinter, ya pinter, ya bener. Allahumma Amin. Sawise khitan lare ingkang saleh, lare ingkang alim, bisa membawa masyarakat Badak, adik-adik kita adalah anak-anak yang saleh dan salehah, anak-anak sing alim sing alimah, anak-anak sing bisa membawa keluarga sakinah mawaddah warahmah, rezekine gampang lancar barokah. Amin. Rezeki itu bisa mangkat Mekah Medina. Anaknya pada orang nakal, pada orang seneng ngadoli gab. Allahumma Amin. lan sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirah rahimakumullah. Monggo marilah kita bersama sareng-sareng
manukung puji ngarsa dalam Allah subhanahu wa ta'ala bi qaulina alhamdulillahi rabbil Alamin. salawat salam tercurah kepada baginda Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kita nantikan syafaat pertolongan benjang wonten yaumil qiyamah. Allahumma Amin. ya rabbal Alamin. alhamdulillah dipun paringi ganjaran banyu karo Gusti Allah. wong nyatane menungsa pertama cidakan gawane kang banyu kok. Patang puluh dina pertama menungsa wujude banyu suci, patang puluh dina keloro menungsa wujude getih blondo, patang puluh dina ketelu menungsa wujude daging blondo, patang puluh genep 120 dina cara hitungan wulan kepenake ngaranine patang wulan wong nyatane genep 120 dina. 40 hari 40 hari yang pertama kulon jenengan wujude banyu suci, 40 hari yang kedua wujude getih blondo, 40 hari yang ketiga wujude daging blondo, cara bubidan ngaranine janin. 40 genep 120 dina fanfuhur roh ditiupkan nyawa ke dalam jabang bayi. Bes. Ibu hamil 4 bulan wetenge obah deg deg deket duten ndean wong nyungurung tau meteng 40 hari 120 dina patang bulan ibu wetenge kedutan. Kenapa 40 hari 120 dina nyawa masuk ke dalam jabang bayi beserta 4 perkara tulis karo Allah lantaran malaikate. Patang perkara apa baik? Siji perkara rezeki. Setiap insan, tiap manusia punya jatah rezeki nih masing-masing. 40 hari lagi tulis nomor loro nopo perkara jodoh. Pak Lurah di Siti Kodrat urung genah perkara jodoh kula mboten badhe ngributaken. Kabeh menungsa sudah punya tulise jodoh dewek-dewek, dan yang masih jomblo tenang saja. Semua orang punya jatah jodoh masing-masing dong umur 120 dina. Wong sendal bae berpasangan, truk bae gandrengan. Masa kamu kondangan sendirian? Kan kasihan. Mulane jangan khawatir, yang namanya titel jomblo pasti akan berakhir. Wahai jomblowan jomblowati rahimakumullah, titel jomblo pasti akan berakhir. Nek orang nang pelaminan ya nang kuburan. 40 hari tulis nomor loro apane mau rezekine jodone. Nomor telu tulis umure. Ulin ana tulisane jatahe umure pira, ana tulisane delala pada hari ini kula genep umur 22 tahun. Umure kula mboten kapan kula mboten ngertos, kula namung dados wayang sing dadi dalang Gusti Allah. Nomor 4 perkara matine kula jenengan ana tulisane dewek-dewek. Ulin matine nang endi, matine kapan, gara-gara apa, ana tulisane. Ana wong mati gara-gara ketibanan pulpen setrek. No, ana tulisannya dewek masing-masing. Maka 4 perkara ini kulaturi aja diributaken. 4 perkara rezeki, perkara jodoh, perkara umur, perkara mati nikus ana tulisannya dewek saking Gusti Allah. Menungsa mung sipate saderma nrima pandume Gusti Allah. Umur 4 bulan diberi nyawa, masyarakat belik terutama badak ngerti terima kasih.
syukur karo Allah nopo ibu umur 4 bulan diberi nyawa oleh Allah jabang bayine, syukur karo Gusti Allah gawe acara selamatan acarane teng mriki sih wonten aja nganti hilang. Itu acara yang sangat-sangat dan sangat baik. Siji hablum minallah, urusan hubungan karo Allah, matur nuwun ya Allah dipun paring nyawa, suwun ya Allah paring rezeki, hablum minallah. Acara patang bulanan selamatan, acara dikiran pada maca Quran, pada sholat watan urusan karo Allah karo Kanjeng Nabi hablum minallah, hablum minanas, tangane kon kumpul pada disedekoi, kon pada rawuh pada ditongakna dongak-dongakna, pada saling mendoakan, kon pada seneng atine ke sotakoan aku duwe calon bayi umur 4 bulan jaluk ditongakna sotakoan sing jenenge sotako daul bala wal amrot, tolak bala penyakit lunga. Allahumma ibu nimriang ora mari-mari puskesmas angkat tangan, dokter angkat tangan ora wani nambane, bingung tambane ora usah bingung-bingung tambane, wong penyakit sing langka tambane sedekah daul bala wal amrot, penolak bala penyakit bakal lunga. Allahumma tanggane kon pada kumpul disenengna sedekah makanan dan sebagainya niki lho sedekah, lantaran sedekah nggo nglunyung-nglunyung donga gampang dijabah karo Gusti Allah. Ibune sedekahan 4 bulan ana cara tumpeng lan sebagainya, umur 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 7 bulan bayine akas, termasuk kula bayi lahir umur 7 bulan bejane urung genep, wong kula lahir 6 bulan 28 hari, bayi prematur premium ora sisan deklet karo pertalet apa prematur. Kulo 7 bulan lahir urung genep 9 bulan. Kenapa mas? Tak pikir-pikir, kira-kira wong meteng jere rekasa, mulane biunge kula pas meteng tekor ting 20%, sing kudune 9 bulan tak dadekna mung 7 bulan. Ya muga-muga dadi bukti birrul walidain. Allahumma sing mone 9 bulan rekasane dikor ting 20%, dadine 7 bulan be kurang 6 bulan 28 hari kula lahir nang alam dunya, tanggal lahir 17 wulane bulan 4 bulan April tahun 2000 lahir nang alam dunya be prematur. Umur 7 bulan bayine akas, jarene wilangan ganjil jare bayine tua bayine akas. 7 bulan acarane sirahe bayi jungkir maring ngisor, arep ngamarahi napa nggo babaran. 7 bulan bayine tua, 7 bulan bayine akas, jungkiran bahasa Arabe kebun, wong Jawa ngucap kebun kangelan penake kebak. Umur 7 bulan acarane ting kebak mitoni 7 bulanan selamatan maning. Mengko pas arep lahir ya selamatan jenengi bocah let 7 dinane ayuh sina ismahu, berilah nama yang baik, nama adalah doa. Mbak-mbak calon-calon ibu kudu paham, bayi mulai 4 bulan wis mulai krungu, bayi 4 bulan wis mulai krungu, mulane acarane pada maca Quran, pada maca sholawatan, mergane bayi kae wis krungu. Mulane ibu sing seneng dangdutan nalikane hamil ya liren sedela, ibu sing seneng rock and roll nalikane meteng ya liren sedela. Terus nang kobar babaran ora apa-apa, tapi pas meteng bocah kudu sering diperdengarkan dengan ayat-ayat Allah, dengan sholawatan. Kenapa? Bayi nang kandungan kae krungu. Shollu ala Muhammad. Pitung dina lahir dijenengi anak rezeki sekalian diakekah. Anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus. Tujuan kekah adalah akekah dari kata bermakna akekah kue artine memotong
katrok nyembelih misahaken. Misahaken apa Mas? Misahaken jiwane menungsa dari jiwa-jiwa hewan. Mulane hewan ora duwe isin wong hewan. Hewan ora duwe isin wong hewan. Kewan mangani tandurane tangga wong kewan. Kucing lanang waton tumpak-tumpakan nang ngarepe kula jenengan wong kewan. Kewan ora katrokan wong hewan, ora duwe isin ora masalah. Contohnya apa? Jaran. Jaran karo ulin asli gagah jaran. Jaran gede dhuwur, nganggo kacamata, nganggo sabuk, nganggo sepatu, lah katroke endi? Wong jaran. Mulane hewan jaran ora duwe isin wong jaran, wong hewan, wong wedhus. Maka sifat-sifat hewan diciptak atas dasar nafsu, dan hewan mung duwe nafsu, nafsu mangan, nafsu nopo hubungan lanang karo wadon nafsu. Maka manusia diakekah dalam rangka dipisahkan jiwa manusia dari sifat-sifat hewan. Anak lanang wedhus loro, anak wadon wedhus siji. Hukume sunnah muakkadah. Apa kue? Sunnah yang sangat dianjurkan dari orang tua kepada anaknya. Batas maksimal bocah di akikah yang menganopo sunnah muakkadah niki. Batas yang dianjurkan bayi pitung dina laire sampai akil balik, itu batas yang dianjurkan go kekah. Ewon dene wis balik, wis gede tua, tapi tetap dikekah, apakah boleh? Boleh saja mendapatkan esensi dari kekah, mendapatkan tujuan dari kekah tersebut. Tapi afdole baguse bocah dikekah tanggal nopo hari ketujuh lahirnya. Nek ora mengko 14 lahire, nek ora tang nopo dina keselikure lahire. Sampai kapan maksimale? Batas muakadahnya sampai akil balik. Wondene bocah wis gede wis balik kok dikekah, ana rezeki dikekah, alhamdulillah mendapatkan esensi tujuan dari kekah tersebut. Tapi afdole baguse yang dianjurkan adalah yaitu antara pitung dina, minimal pitung dina kelahirane, maksimal sebelum akil balik. Niku akikah kewajibane wong tua maring anake diniati sodakoan. Amin Allah. Khairul bariyah nazara ilayya kuruni kulon jenengan eling kelawan Allah adzkurkum Gusti Allah bakal eling kelawan kulon jenengan washkuruli lan padha syukur kelawan nikmat ingsun Gusti Allah wala takfurun aja padha kufur nikmate Gusti Allah. Kempengin mulya ditambah nikmate nang badak nang balik apa Gusti Allah maringi pirsa. Wa itta'adzana rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Allah. La in syakartum sapa syukur la azidannakum tambah nikmate wala in kafartum sapa sing kufur nutup ati saka rahmate Allah, nutup ati saka nikmate Allah, ora gelem syukur, ora gelem buka mana, ora gelem buka ati, kufur. Mulane penutup buku kae mbak arane cover. Cover berarti artine penutup. Kufur nutup nikmate Allah, nutup rezekine Allah, ora gelem buka atine, ora gelem nglenggono ing kersa, ora gelem syukur nikmate Allah, padha kufur. Wala takfurun lan aja pada kufur, aja pada nutup ati saka nikmate rahmate Gusti Allah. Syukur sianu apa?
Syukur itu adalah menerima yang kecil menganggapnya besar dan memberi yang besar menganggapnya kecil. Saya ulangi lagi, syukur kue adalah nampa sing cilik nganggepe gede, ben ngapa? Ben gede matur nuwune, dan awe barang sing gede nganggepe cilik men ngapa? Ben ora gampang dieling-eling, ora gampang diingat-ingat, ora gampang, ora dela-dela diungkit-ungkit, ora dela-dela diundat-undat. Kuwe definisi bersyukur. Nikmati Allah yang luas ini. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha innallaha laghafurur rahim. Wa in ta'uddu nikmatallah, masyarakat Pemalang, masyarakat Belik, masyarakat Badak Jurang Jero, kon ngitung nikmate Gusti Allah, kon nyatet nikmate Allah, oli nyatet ora tanggung-tanggung, oli nyatet banyune tintane kang tinta banyu segara tambah banyu udan, kertas bumi dihamparkan, go nyatet nikmati Allah. Allah sing dawuh la tuhsuha, ora bakal mampu, ora bakal sanggup, ora bakal saged keder nggo ngitung nikmate Gusti Allah. Kenapa? Karena saking katahe nikmate Gusti Allah, begitu luas rezekine Gusti Allah. Tapi menungsa kulon jenengan ora sapa-sapa, kulon jenengan menganggap sing jenenge rezeki mung dibatasi duit. Nomor 1 duit, nomor loro duit, nomor 3 duit, papate BLT, 5 PKH. Kuwe boten, rezekine Allah luas, pikiran kita yang terlalu sempit. Semua orang duwe rezeki, ora kabeh wong duwe gaji. Apa beda rezeki karo gaji? Ya sangat-sangat berbeda. Bedane teng pundi? Kalau yang namanya rezeki, semua orang punya jatah rezekine masing-masing. Tapi ora kabeh wong duwe gaji. Gaji kuwe saka atasan, rezeki saking pangeran. Gaji ana napa watese, nek rezeki ora ana watese. Niku kabeh wong duwe. Aja maning menungsa kewan wis ana jatah rezekine dewek-dewek. Ulur-ulur gendon nang jero wituri ora tau mambu srengenge, ora tau mambu banyu lemu, ulin malah gering bae. Nggih napa nggih? Nggih. Coba niki. Uler gendon nang jero wituri dibuka lemu, padahal ora tau kenang srengenge, ora tau kenang napa banyu utan nang jero wit dibuka lemu. Ndilalah rezekine cecak. Ya tuh rezekine pangeran. Cecak kewan ora duwe sayap, cecak kewan ora duwe lar, nggih ora duwe sayap, tapi panganane pada duwe sayap kabeh, laron, lemut, pada duwe sayap kabeh. Rezekine Allah, padahal kewan cecek ora duwe sayap, tapi panganane cecek sing duwe sayap kabeh. Rezekine Allah tanggung karo Gusti Allah. Kabeh manusia ora menungsa, bahkan sampai hewan kabeh dijamin rezekine Gusti Allah. Mulane menungsa termasuk sombong ngapa kalau sampai ragu-ragu meragukan rezekine Gusti Allah. Kenapa kok nganti ragu? Kenapa menungsa ngepe rezeki mung duit tok? Ya ragu. Rezeki Allah bukan sekedar uang, banyu udan, tiba nang bumi nukulaken wit-witan. Ibu bapak ora mawi nyirami tanduran pada tukul dek-dewek saka banyu udan. Anak kewan sing ibu bapak ora gelem ngempani nginumi, nek manuk ta ya pada ngingu manuk, pada diparingi pakan, paringi minum manuk, perkutut lan sebagainya.
tapi anak kewan-kewan nang alas sing menungsa orang mampu memberi makan, Gusti Allah sing maringi langsung banyu, karingi banyu udan karo Gusti Allah. Wit-witan nek ibu duwe kembang ta ya sirami, tapi ibu bapak orang mungkin nyirami wit gedang, orang mungkin nyirami wit pring, disirami wit kelapa, orang mungkin disirami, sing nyirami siapa? Gusti. Lantaran banyu udan sampai hewan sampai tumbuhan dibagi rezekine karo Gusti Allah, termasuk orang yang sombong sing meragukan rezekine Gusti Allah. Kenapa ragu? Ya tadi nganggep rezeki mung sekedar duit dan duit, doa, usaha, ikhtiar, tawakal. Allahumma shallu ala Nabi Muhammad. Umur 4 bulan, 7 bulan, 9 bulan lahir selamatan dijenengi. Nek ana rezeki keka, nek orang mau batasnya tersebut sudah kami sampaikan. Niki napa pengertian mbak-mbak calon-calon ibu, mbak-mbak calon ibu niki. Calon istri, calon ibu, utawane sing lagi jadi mamah muda, mbak nek ngenjang jenengan hamil tiling-eling, omongane mamas tiling-eling, kandhani mamas arep ngomong. Jenengan besok kalau hamil mulai 4 bulan, kan tadi saya katakan harus mulai krungu. Jenengan sing seneng dangdut liren sedela, jenengan sing seneng rock and roll liren sedela, sing seneng BTS apa kue BTS? Bakwan tahu somai BTS. Nuwun sewu liren sedela, ganti acara Quran, ganti acara sholawatan, ganti acara simtudu roran, ganti acara albar janjikon pada perjanjian. Kenapa? Bayi nang weteng umur 4 bulan wis mulai krungu, bayi kue krungu dan niru apa sing biyunge karo ramane nglakoni, ditiru nang anak, didengar anak. Mulane ibu ketika masak hamil 4 bulan, mulai 4 bulan ganti acara. Enggak niku lagi masak potongnya gede karo nyanyi awan-awan lunga belanja nang pasar paing uwing besok lahir anaknya boros, dela belanja sopi belanja bae karepe kuwi. Mending lah ibune hamil zaman siki lagune kemana bayi lahir anaknya keder kemana gitu, bingung. Maka ganti acara 4 bulan, ganti acara sholawatan karo masak karo lus wetenge. Ya Nabi salam alaika ya Rasul, salam alaika ya Habib, salam alaika salawat. 7 bulan undang tangga, orang marem dewek undang tangga kon pada maca Quran, orang marem dewek undang tangga kon pada maca sholawatan lantaran sodakoan. Ini namanya pendidikan prenatal sejak zaman lahir nopo dikandungan di perut seorang ibu, namanya pendidikan prenatal sebelum kelahiran. Anak pendidikane loh. Wong nek sing pelit, wong sing medit, besok jedul saka ngalam kubur teng ora-ora masyar, kuwi gambarane ora wujud menungsa, ora wujud. Wong sing medit ngerti tanggane kaliren, ngerti tanggane kencoten, ngerti tanggane ngelih, ora nopo bingung perkara pangen ngerti, tapi pura-pura mripat ora roh, pura-pura kuping ora krungu. Ngerti tanggane kaliren kencoten ngelih wetenge ora ana panganan kok pura-pura ora weruh. Besok wong sing pelite kaya gue besok jedul saka kuburan teng ora-ora masyar wujude ora peta menungsa. Gambarannya kayak apa?
sirahe sajambe garing mripate sak terbang miring saterbang miring wetenge sagunung sumbing sikile sak damen garing wetenge sagunung sumbing sikile sak damen garing ki gambarane wong sing pelit wong sing medit aja maning zakat sedekah babar blas wong medit wong pelit wong bakhil wong betitil kayu pilku Danil wong sing kaya kuwe besok metu saka ngoro-oro teng jedul saka kuburan teng ora-ora masar teng padang masar gambarane ora wujud menungsa kepriwe wujude sirahe sajambe kaca isa mabur dadi menungsa aja lali sembahyang kersane makmur nganti alam kubur dadi menungsa aja lali sembahyang kersane mrengkara sowek pinggire jurang jero berkah rezekine ana kapak ning pinggir sumur desa badak muga tambah makmur ana kapak ning pinggir sumur desa badak muga tambah Allahumma amin nek cara jazaipun donganipun Mbah Dalhar Watu Congol ngeten Allahumma katra kitri sugi sapi sugi pari Allahumma katra kitri sugi bebek sugi mari Allahumma katra kitri sugi bebek sugi mari ubat-ubat Allahumma ubat-ubat bisa nyandang bisa ngliwet bisa Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat Allahumma ubat-ubat muga-muga pinaringan selamat tuku tomat nang Kalimantan aduh temen ya tetap semangat kanggo masa depan Lombok rawit pedes tenanan golek duit kanggo lamaran cie aja cia-cie Lombok rawit pedes tenanan golek duit kanggo lamaran masa lamaran pro kanggo nikah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niki bayi pitung dina ana rezeki sisan akikah urungana ya 14 dinane utawa selikur dinane orang anak ya tekan akil balik utawane bar balik nembanan rezeki tikekah ora masalah tetap mendapatkan ganjaran akikah tapi tidak mendapatkan keafdolan mergane afdole adalah tadi sudah kami sampaikan sallu ala Muhammad terus akikah wong tua maring anak dan akikah sepisan nggo selawase bagi jiwa pribadi yang diakikahi tapi nek kurban saben taun ana rezeki kurban alhamdulillah kengenjang ra senak sekarang Dzulqa'dah delangkas delamali napa Dzulhijjah delamaning besar nggih besar Dzulhijjah cara ngene kula ngarani bulan besar bulan Dzulhijjah bulan haji ibadah haji tanggal 11 Dzulhijjah ibu tanggal 8 ngenjang disunahaken puasane napa namine Bu tarwiyah
tarwiyah dari kata rowa. Rowa artinya niku ragu-ragu. Kenapa ragu-ragu? Tanggal 8 Nabiullah Ibrahim diparingi ngimpi karo Allah supaya nyembelih anak lanang yang namanya Nabi Ismail alaihis Salam. puasa nggo ngapa? Nggo merenung keagungan kekuasaan Gusti Allah, namanya puasa tarwiyah. Tanggal 9 puasa lagi, namanya puasa apa Bu? Namanya Arafah. puasa Arafah. Tanggal 9 Arafah dari kata Arafah artinya yakin. Yakin ke mau ngimpi Nabi Ibrahim saking Gusti Allah dudu saka setan. Tanggal 9 kulun jenengan derek-derek puasa, namanya puasa Arafah. Yakin sedaya kagungane Allah. Tanggal 11 eksekusi penyembelihan kurban, penyembelihan Nabi Ismail oleh Nabi Ibrahim. Kulun jenengan derek-derek kelawan apa? Kurban. Ana yang takon kali kula, Mas Ulin, nggih. Apa misalnya nyong kurban? Nggih. Saya boleh menikmati daging kurban? Ya malah dianjurkan. Daging kurban dibagi telu. Sepertelon, sepertelon, sepertelon. Sepertiga yang pertama untuk diri masing-masing, diri sing korban dan keluarga dimasak nggo tamu-tamu nih kok. Sepertelon. Sepertelon malih sepertiga lagi untuk kanca batir sedulur handai tolan. Sepertelonnya lagi nggo sapa? Nggo fakir miskin. Telu sepertiga, sepertiga, sepertiga. Ibu sing korban kepengin derek sunai Kanjeng Nabi nun sewu. Apakah Rasulullah mengajarkan makan daging kurbannya sendiri? Mengajarkan. Pripun Mas? Ngaten ceritane. Kalau Idul Fitri, kados kala wingi Idul Fitri. Kalau Idul Fitri Kanjeng Rasul menawi badhe pangkat salat Idul Fitri. Jeng Nabi mundut kurma. Sebelum berangkat sholat id, jeng Nabi makan makanan kecil koyoto contohnya kurma. Dadi misale bapak ingkang kala wengi sebelum berangkat sholat Idul Fitri kok medang-medang dhisit, medang-medang apa kopi, apa teh utawane susu, nggih. Bapak kopi. Sing nom-noman ya teh. Teh maneh. Ibu bapak sing medang-medang sebelum berangkat sholat Idul Fitri diniati ganjaran sunnah membatalkan puasa terlebih dulu sebelum berangkat sholat Idul Fitri. Itu kalau sholat Idul Fitri. Sunnah makan minum sebelum berangkat sholat. Kalau Idul Adha kados ngenjang niki yang akan datang niki 10 Dzulhijjah niki ngenjang, jeng Nabi mboten dahar napa-napa. Kersane napa? Kersane nanti yang untuk membatalkan puasanya sarapannya adalah daging kurban. Otomatis ini bagi yang berkurban. Lah sing ora kurban ngenten-ngenteni tekan sore misale, otomatis bagi yang berkurban disyariatkan, disunahkan napa? Kados Kanjeng Rasul berangkat sholat Idul Adha, sholat Idul Adha, sholat id mboten dahar napa-napa. Kersane napa? Kepengin Kanjeng Rasul, kersane Kanjeng Nabi adalah makanan yang akan dimakan untuk membatalkan puasanya, untuk nanti sarapannya adalah daging kurban tersebut. Mundute napa dagingnya Kanjeng Rasul yang diambil dari kurban tersebut? Jeng Nabi mundut bagian kambing sing paling gampang diambil, dimasak paling mateng cepat. Napa Bu? Ati kambing orang dadak dicocoki, ndak mundut jeroane diambil atine, dikumbah, cuci bersih, masak matenge cepet wong anu ati, ana balunge ati dimasak cepet untuk dahar sarapan Kanjeng Nabi. Niki bagiane sepertelon. Ibu bapak sing tanggal 10 belum punya rezeki urungan nadanane kurang Mas. Ngo tanggal 11 ana rezeki tambahane nggo tumbas kambing, tanggal 11 boleh kurban, namanya hari tasyrik. Tasyrik tanggal 11, rolas, telulas besar, 11, rolas, telulas Dzulhijjah. Boleh kurban? Boleh.
10 urung ana dana pengen kurban, ana telung dina setelahnya tanggal 11 kurban, alhamdulillah. Urung ana rezeki urung genep danane Mas nggo tumbas kambing tanggal 12. Urung genep maning tanggal 13. Tapi ibu sing nyembelih pada tanggal 13-nya kan hari terakhir tasyrik, boleh, cuma dieling-eling ibu sing nyembelih pada tanggal 13 Dzulhijjah terakhir hari tasyrik, daging kurban kudu rampung dibagi tanggal 13. Ora kenang langka tanggal 14. Nek ana sing nglanggar bagine daging nganti tanggal 14 urung rampung dibagi bagine tanggal 14, hukume sudah bukan daging korban lagi, hukume sodakoan biasa. Jelas? Nah, dadi ibu ingkang 13 nyembelih matur karo misalnya pasar panitia, matur karo panitia, kan kadang lah panitia cok kesel 10 nyembelih, 11 nyembelih, 12 nyembelih, 13 nyembelih maning kesel kayak ngesuk bae dibagine mboten angsal. Ibu bapak sing nyembelih tanggal 13 kudu rampung dibagi tanggal 13, ndak boleh melanggar tanggal 14 bukan nopo bukan bada maning wis ora tasyrik maning. Maka ono panitia ingkang bagi tanggal 14 haram bagi panitia untuk membagi itu napa daging kurban di tanggal 14. Kocap ana sing langgar 14 tetap bagi baik, maka dihukumi bukan daging korban lagi, dihukumi sodakowan biasa. Shollu ala Muhammad. Berarti boleh ya Mas makan daging korban, bu malah dianjurkan. Kecuali daging korban itu hasil dari nadar, maka sing nadar kalau bisa jangan makan dagingnya wong hasil utang. Utang apa? Utang omong karo Gusti Allah. Sing tumbas apa? Sing tumbas ya sing sami niku nggih napa kanca batir kabeh sing utang nek bisa ya aja melu karena utang nadar kan utang. Maka nek bisa mboten usah dahar daging napa korbane karena hasil dari nadar utang. Maka ibu bapak sing misalnya nadar boleh tapi abot sanggane. Nadar boleh ya boleh saja wong nadar boleh saja, cuma abot sanggane mergane ana wong nang ora-ora masyar kue ndodok tongkrong ngadeg ora bisa apa maning mlaku. Sapa gue? Ya gue golongane wong sing pada seneng nadar, kelalen karo nadare, mampu nadar tapi kelalen utawane mampu nadar, bayar nadar tapi ora dibayar-bayar, kowe besok nang ora-ora masyar tongkrong ngadeg kabotan melaku apa maning mundur wis ora bisa ngapa-ngapa, mergane tanggungan nang dunya esyana yang belum terselesaikan. Mulane aja gampang-gampang nibakna nadar. Duwe nadar dieling-eling, wong nuwun sewu ana penyakit gara-gara omongnya dewek. Nggih napa nggih? Ana penyakit gara-gara omongnya wonten tiyang teng ngene kula. Mas Ulin napa kula niki mriyang mari-mari pripun nggih Mas? Diitung dilala pas ngepasi dinane tak etung dinane. Tibane apa? Tibane tiba sabdo. Jenengan mbok maring dokter ora bakal mari Mas. Mbok maring diperiksa ora bakal mari. Lah nang apa? Tibane dinane tak etung tibane sabdo. Sabdo artine omong. Kowe duwe salah maring sapa? Duwe omong kasar maring sapa? Utawa duwe utang omong maring sapa? Utawa duwe nadar apa? Lah pripun tambane kuwe? Oh ngoten. Iya, jadi ternyata anak penyakit gara-gara omongnya dewek. Mbuh kowe nglarani wong liya urung njaluk pangapura? Mbuh kowe nadar duwe omong tapi urung terbayarkan atau sebagainya, anak penyakit sing teka mbok dipriksana dokter maring Singapura kaya ngapa ora bakal mari-mari. Mergane apa? Tambane kang omonge dewek, penyakitnya asal kang omonge dewek, maka tambane ya kang omonge dewek pula duwe salah njaluk pangapura. Duwe utang tembung disaur dengan kasunyatan kenyataan. Mergane apa tadi saya katakan, anak penyakit bukti maring dokter ora bakal mari, dipijatna ya malah ora bakal mari, tambane sepele ya kue kang omonge dewek. Penyakitnya asal kang omonge dewek, maka juga
tambane kang juga omonge dewek. Mulane ati-ati perkara lesan. Lesan ngomong ceplas ceplos penak tapi abot sanggane. Wong kue bisa mulia gara-gara omonge, wong kue bisa digebuki nang tangan gili juga bisa gara-gara omonge. Shallu ala Muhammad. Lah wong nyatane Bu, wong nganti sing jenenge lesan. Jeng Nabi melewati makam itu ada 2 orang disiksa, nampak siksa kubur. Jeng Nabi bersama sahabat tanya, ya Rasul, nop opo? Kok mandek? Wonten apa? Mandek go sawetara sahabat, ya ana mayit loro nampak siksa kubur. Gara-gara napa disiksa Jeng Rasul? Sing pertama sahabat. Jadi ternyata yang namanya siksa kubur sabab musababe 2 perkara, 2 lobang. 1 lobang bawah hidung, nomor loro lobang jero sarung. Siji lobang bawah nopo lambe tutuk kulon jenengan, omong sak omong dijaga. Nomor loro lobang jero apa gue Mbo termasuk de anugerah Keisha Saputra. Kenapa di khitan misalnya di anugerah takon Mas Ulin misalnya nyong ora sunat kepriwe ya ora apa-apa, sunat hukumnya sunnah, tapi tang usul fikih dikatakan malayatimul wajib illa bihi wa huwa wajibun. Saben perkara sing wajib dilakoni tanpa perantara, kok dadine ora sempurna dilakoni, maka perantara di sini dihukumi juga wajib, tapi wajibnya wajib yang menyempurnakan. Contohnya apa? Contohnya misalnya ibu kepengin munggah niki nopo dandan asbes seng niki ura nana gendeng kenapa nih seng nggih seng mboten kali gendeng teng mriki mergane abot aja digotong ya itu rabot. Cuacanya dingin, cuacanya dingin seperti sikapmu. Iya. Ibu naik ke atas pakai melorot senge. Mulut melorot apa nih takon? Melorot seng, melorot asbes ya ditandani. Maka kewajiban bapak dandan asbes sing borot, asbes sing pecah, asbes sing melorot. Bapak naik ke atas kan butuh alat bantu. Ngangge napa? Tangga. Anda dan munggahi Anda. Berarti kan cara Indonesia ini naiki kamu, angel maning ya. Munggahi Anda kan naiki kamu. Parah. Munggah maring atas, munggah maring dhuwur. Naik ke atas kan butuh alat bantu yang namanya Anda tangga. Pada baik karode Keisha mengkom bareng akil balik mukallaf mumayyiz, maka terbebani syariat Islam salat men sempurna sah, salate wudune juga kudu sah. Ben wudune sah syarate sesucine toharoe kudu sempurna. Nek ora dipotong teng mriki napa kulit pucuke nika jenenge ikut kemana? Ikut napa? Ikut laras mergane ana sing ngarani katir nggih, ana sing ngarani ikut, ana sing ngarani kulup. Nah teng mriki napa Bu? Ikut sinten? Ikut ulin. Ikut kalau tidak dipotong cara botole gambarane cilik temen nek tutup botol tutup botol kalau tutup botole ora dipotong cara ikute ora diketok ini kita disarang najis sarang kotoran
digawa salate ora sah wong esi najis esi kotor. Mulane umpama dek keisha dikulanang ora disunat ya ora apa-apa, tapi resikone napa? Resikone adalah dek keisha ketika salat kudu gelem wudu, sedurung wudu kudu gelem ngumbahi wortele. Nek ora dikumbah dadi sarang najis, sarang kotoran nggo salat ya ora sah wong isi najis esi kotor. Kalau tidak dipotong itunya pucuknya, pucuk niki dadi sarang najis, sarang kotoran, maka resikonya adalah kalau dekesya tidak khitan ndak masalah, ora masalah, tapi tadi konsekuensinya resikonya setiap napa arep salat kudu gelem wudu, setiap kali arep wudu kudu gelem ngumbahi wortele. Duhur awan-awan arep wudu ngumbahi wortel dhisit, ngasar arep wudu ngumbahi wortel dhisit, maghrib arep wudu ngumbahi wortel dhisit. Coba esuk-esuk ngumbahi wortel genep seminggu wortel ledes. Dela-dela tikum sogi banyu. Maka Islam memberikan kemudahan menora dela-dela ngumbai wortel dekesya, memberikan zat kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dipun khitan satu menjaga kesucian, nomor dua khitan kebersihan, nomor tiga menjaga kesehatan, nomor papate jere lo ya, jere menjaga kenikmatan. Lah miki kula ngematur napa? Jere sayang, jere. Mulane Dek anugerah Kesha Saputra bareng dikhitan salate sing mempeng nggih. Nah, insyaallah salate mempeng, ngajine rajin, salate ora bolong-bolong, salate rapet aja, mending sing wajib sunah dilakoni, sing sunah dilakoni, qobliyah badiyah, sing penting aja badiyah ngasar, mula badiyah seneng badiyah ngasar, saka qobliyah badiyah duha jam 09.00 esuk nika nggih, duha wengine tahajud, masyaallah luar biasa. Dekesya mendoakan orang tua barokah ibu bapak sing duwe putra sing soleh alim, walaupun nun sewu kalau orang lain ngirim ganjaran maring wong liya pada butuh alamat, misalnya jenengan teng kula contoh niki contoh khususon ila hadrati, khususon ila arwahi, khususon ila ruhi. Kalau orang lain jenengan kali kula kita ajnabiyah, kita orang lain, maka butuh alamat. Tahlil masal, kirim doa masal, khol masal, ibu bapak awes selebaran kertas kon kirim nama ring Mbah Kiai, Mbah Yai niki diwasaken kirim Fatihah, pasti ada kalimat khususun ila hadrati, khususun ila arwahi, khususun ila ruhi, khususun ila arwah, misale khususun ila arwahi ulin nuha al-Fatihah aja diwaca hop macane besok aja siki besok niki sekadar contoh saja, karena kita orang lain butuh alamat. Tapi ibu bapak sing duwe anak-anak soleh solihah, masya Allah, bocah nglakoni salat maca Fatihah, solawat dalam solatnya, kan anak Fatihah anak solawat, masya Allah, donga-donga nang jero solat. Bocah sholat, di dalam sholat apapun ada sholawatnya anak, doanya ada pada orang tua, pada keluarga, pada kanjeng Nabi, KPKP nang jero sholat, Fatihah diwaca, suratan diwaca. Bocah sholat wong tua nang alam kubur seneng. Kenapa? Walaupun bocah orang ngirimaken dongane maring wong tua, secara otomatis kebaikan anak, ganjarane anak sing dilakukan anak, wong tua langsung secara otomatis keluberan ganjarane anak-anak kulon jenengan. Allahumma. Lah bocah zakat, bocah sodako, bocah sholat, masya Allah doanya sampai. Apakah doanya sampai? Doanya sampai, apalagi memang ditunggu-tunggu orang tua. Awalatun solihin yad'ula, anak-anak kita sing soleh solihah sing pada gelem donga malam Jumate kirim Yasin, bar sholate kirim Fatihah. Siapa sing gelem donga anak, bukan anak-anak kita. Ibu ning ngendika, lah nek nyong mati ya tanggane pada donga, tanggane ndonga Mas, tanggane ndonga Bu. Iya paling pitung dinane
40 dinane 100 kelawan 1000 dinane be tergantung gede orane berkate apa iya lho iya wong nyong termasuk kula termasuk kula kan sok mimpin tahlil kula ngar mimpin tahlilan 7 dina 40 dina kula mesti maring dapur disit maring pedangan maring dapur tak takoni ibu anu yong kira-kira masakannya enak apa ora ya mandan enak masulin pripun sih masakannya mandan enak ya berarti mandan suwe tahlilane ya iya kira-kira mung lawe gedang goreng karo mendoan ya paling 33 tok lah tahlilane ora sesuai ngene dadi ndeleng pasaran napa ndeleng pasaran lihat pasaran iya kula taktik teknik ketika bagi ingkung gede-gede tahlilane seru-seru banget ingkungnya gede, ayamnya gede la ilaha illallah, la ilaha illallah berkatnya gede kocap berkatnya cilik uli maca kepriwe la ilah semenotok sindeleng mulane nopo tanggane ndonga leres tangga kita ziyadah doa tetangga kita hanya sekadar melu mendoakan tidak setiap hari yang setiap hari adalah anak-anak kita sapa sing saben salat ndonga kena kita wong tua sapa sing saben bar maghrib ngarepi ngisa pada Fatihah nggo wong tua kirim yasin nggo wong tua malam Jumate kirim yasin nggo wong tua Fatihah nggo wong tua kirim Quran nggo wong tua gelem dili kuburane wong tua siapa kalau bukan anak-anak kita kalau bukan keturunan kita awalatun solihin yad'ula anak-anak kita sing soleh solihah sing pada gelem donga ya Allah kula kirim Fatihah ya Allah kula kirim Yasin ganjarane kekembung ta sampun seda ya Allah swarga panggonane ya Allah gampang banget hisabe ya Allah dipenakaken mung datang swargane jenengan ya Allah di ngapura dosa-dosane kelebotane wong tua kula ya Allah Allahumma amin ya Fatihah diwacakna Yasin diwacakna Bismillahirrahmanirrahim wa ma la amudul ladzi fadarani wa ilayhi tur a'attahidu min dunihi alihatan yuridi rahmanu min durin laduni anni syafa'atuhum say'aw wa la yum inni idza lafi dhalalim inni amantu bi rabbikum fasma'u salatullah salamullah ala taha rasulillah salam Allah ala Yasin habibillah salatullah salam Rasulillah salatullah salamullah ala Yasin habibillah wong mati bakal padhot amale kejabat telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae surat cinta mohon maaf guys permohonan dari sahibul hajat minta diumumkan minta sedekah untuk pembangunan majelis taklim al muta'allimin sambil ya oke siap ya wong mati bakal pedot amale monggo muter panitia wong mati bakal pedot amale
pedhot amale kejabat telu kang perkarane amal jariah ikhlas atine seneng sedekah mring sapa wae kaping pindho ilmu kang manfaat terus diamalno kapan yen sempat ora pandang sugi ora pandang melarat Allah demen karo wong taat kaping telu duwe tinggalan anak saleh sing ngerti tatanan gelem dongakno sarana iman nganti wong tuwa tekan kuburan salatullah salamullah ala Muhammad Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala taha Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah qad sahih la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Niki nada sing paling kepenak nggo adzan niki masih nek adzan pakai nada ini ros namanya kepenak sekeco hayya 'ala shalah hayya 'ala shalah nek cara mbae sing tarhiman as-salatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ya Rasulullah as-salatu wassalamu alaik. Niki nada dasar masih sing seneng adzan nadanya pakai ini nek bingung goleti nadane apalaken lagune ibune perdamaian pengengger lamayangan perdamaian pengengger lamayan banyak yang cinta damai tapi perang semakin banyak yang cinta tapi perang semakin bingung ku memikirnya syatta misli niki nadane niki kelingan lagu lawas iya syatta misli bainal ubudiyah wal ibadah wal lama akali والسعادة شتى مثلي بين العبودية والعبادة لما عقلي والسعادة صلوا على Nabi Muhammad. Wong mati pedhot ngamale kecuali telung perkarane. Siji sedekah jariyah. Sedekah jariyah.
sing jenengan wau infakaken, jenengan wau sedekahaken niku mboten ilang. Niki dadi sebab tiang-tiang teng benjang teng surgane Allah, tiang bangunan rumah di surganya Allah dari lantaran sedekah kula jenengan. Allahumma Amin. sedekah jariyah. Nomor loro, ilmu manfaat. Ibu bapak aja nganti pelit ngilmu, terutama ngilmu agama maring anak. Sing jenenge ngilmu ana loro. Siji ilmu dirasah, nomor dua ilmul wirasah. Apa gue? Ilmu dirasah, ilmu anak maring wong tua, ilmune santri maring kiai, ilmune siswa maring guru. Kados niki kula jenengan, kula mboten guru, kita ngaji bareng, namanya ilmu dirasah. Kita mendapatkan ilmu lantaran kita ngadep kali para ngalim, para kiai, kali popo guru, sedaya ilmu kita gapai kita punya lantaran sebab nggolet ilmu butuh rekasa kudanen sing lenggah bokonge panas, sing lenggah bokonge ora kerasan ora betah, itu ilmu namanya ilmu dirasah. Kita bersama, kita derajatnya masih ilmu dirasah. Nomor dua ilmul wirasah. Wirasah artinya ilmu warisan. Warisan saking sinten? Saking Allah lantaran Kanjeng Nabi kepada siapa? Kepada siapapun orang yang dikehendaki oleh Gusti Allah. Contoh ilmu wirasah, contoh. Jadi ilmune langsung saking Gusti Allah. Wonten tiang wong wadon sedo mati, bahasa Inggrisnya the modar, mati, meninggal, wafat, meninggal, mati. Oke, misalnya wong matine dimandikan oleh sesama perempuan, wong nyatane lambe-lambe wadon, sok ngomong sok ora dijaga, sok ndelala keperucut ndelala seomonge celemonge celemode. Apa cara kene? Dilewer celongob. Nah, jadi ngomong ora dirim, langsung janji metu ngomong apa tanpa dipikir, langsung tos. Ya, wong lambe berarti anak lambe lanang ya, lambe wadon dilala wong jenenge ngomong sok ora dirim. Keti memandikan mayite wong wadon mau sing urip memandikan sing mati, kue nalikane ngambah bagian farji, bagian pertelon badak, bagian lagi ngambang, lagi ngumbai bagian pertelon, lagi diusap pertelone, farji namanya, bekakase wong wadon. Ndelala sing wadusi dengan pedenya tanpa sadar langsung keperucut ngomong karo kae ngadusi, karo mbilasi, karo ngusap-usap kae, karo ngomong kayak kiye dengan pedenya, wis tinggo zina ping pira aja, dengan entengnya, dengan lidah omong kepenak, celemode celemonge celongobe, secelongobe langsung moni nggo zina ping pira aja. Niku nggih kersane Allah napa Bu? Tangane sing ngadusi wong urip mau ketika nempel karo ngomong mau kersane Allah, tangane ora isa lepas kang verjine, didudut kayak ngapa, ditarik tangannya ora isa ucul, tidak bisa lepas dari verjine wong mati tersebut kersane Gusti Allah. Dibetroti kayak ngapa, dudut tangannya ditarik kayak ngapa, mboten saged lepas tangan daripada verji mayit tersebut. Akhirnya geger, kepriwe uli ngadusi saya temen betah temen gon kono bae ya wale pian ora betah Bu, lah nang apa ora isa lepas, ora isa ucul, wong nempel ora isa lepas kersane Allah. Akhirnya ulama sami berpendapat pripun niki kiai kudu bisa menyelesaikan permasalahan umat.
Akhirnya kiai ini ngendika, kiai yang pertama ada beberapa kiai yang pertama ngendika, sing salah ke siapa jajal tok tok tok, oh sing salah sing urip. Kok bisa? Lah sing urip nuduh zina pada mayit tersebut. Sekalipun ini benar tapi tanpa bukti tetap jatuhnya adalah fitnah. Apalagi mayitnya benar-benar orang lakoni zina, betapa kejinya tuduhan tersebut. Akhirnya kiai yang pertama ngendika kayak baik, kiai kan sing salah ketone sing urip. Nggih kiai, wong nuduh sih nggih. Sing salah sing urip, maka sing salah kudu gelem ngalah. Pripun kiai? Ya wis, karena ora sedih lepas tangane ketrok. Dadi ana wong mati nggawa ketrokan tangan. Wong mati dipendem nang kuburan nggawa ketrokan tangan. Kiai yang kedua mboten setuju. Mboten bisa, tidak bisa kiai. Lah pripun kiai? Ngaten. Kayak bae nek cara kula nggih. Ki kan wong matine wis ora duwe urusan nang dunya, beda karo sing urip, sing kerja lah, sing golek nafkah lah, masih punya urusan nang dunya, ngurusi bocah lah, tangane berguna nggo nang alam dunya, beda karo mayit mati kesegara dipendem dikubur. Kayak bae pripun kiai? Karena sing tidak berkepentingan nang dunya kue mayit ya wis, mayit ngalahi. Carane kepriwe? Ya perjine diketrok. Jadi anak wong melaku nggawa ketrokan sesuatu, gondol gandel nggawa ketrokan sesuatu, wis pokoknya ribut tidak selesai permasalahannya. Akhirnya kiai-kiai tersebut datang ke hadapan imam besar namanya Imam Malik bin Anas. Imam Malik gurune pun Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, gurune pun Imam Syafi'i. Akhirnya kiai ngendika matur karo Imam Malik, ya Imam, kula kepengin nyuwun solusi. Wonten napa? Niki tek diceritakna. Oh, ilmul wirasah. Menunduk sejenak Imam Malik, nyuwun petunjuke karo Gusti Allah, dituduhaken karo Allah. Apa tuduhane saking Gusti Allah? Dituduhaken kali Gusti Allah. Imam Malik diberi nopo, diberi petunjuk karo Allah. Gusti Allah belum mau memberi maaf pada orang hidup tersebut. Nek wong urip mau urung jaluk pangapura maring mayite. Carane njaluk pangapura bagaimana? Wong wis mati, beda karo sing urip kan kena dijaluki pangapurane. Maka caranya adalah karena yang salah yang hidup menuduh zina pada mayite, maka sing urip kudu gelem awake disabet, dicambuk 80 kali sebagai simbol permintaan maafnya yang hidup kepada yang mati gue. Wong sing maring wong mati duwe salah urung ngapura berung di ngapura ning karo Gusti Allah, apa maning sing kita sama-sama urip nang alam dunya. Mulane wingi Syawal acarane halal bi halal, jaluk pangapura perbuatan halal, memberi pangapura juga perbuatan halal, dan saling menghalalkan satu sama lain. Kenapa? Gusti Allah urung arep awe pangapura kalawan menungsa, kalamun menungsa terjebut duwe salah kalawan pada menungsa tapi belum saling maaf memaafkan. Kenapa? Nang dunya masih ada tanggungan yang belum terselesaikan. Mulane wingi acarane kosong-kosong, mulane halal bi halal, nyongana luput di pangapura, jenengana luput pada saling pangapura nih bareng-bareng, saling maaf memaafkan. Amin Allahumma amin. Ini yang namanya ilmul wirasah. Ora kabeh wong, beberapa orang yang memang dikehendaki karo Gusti, dan kita ora usah perlu mikir kue. Sing dipikir kita karena derajat kita hanya sampai batas ilmu dirosah. Kita punya ilmu kudu golek, kita duwe ilmu carane kudu tolabul ilmi, kudu tang majelis taklim al muta'allimin, lare-lare teng TPQ, lare-lare gelem ngaji, punya ilmu kudu lantaran gelem priatin golek ilmu, kudu gelem rekasang golek ilmu. Wong nang TPQ kesel, wong nang mulang ibu-ibu niki, ibu ustazah podo kesel, kudu memberi ilmu, anak-anak pada nampang ilmu, tolabul ilmi. Ini namanya ilmu dirosah. Wajib bagi setiap muslim kulo panjenengan kabeh, maka hari ini diniati tolabul ilmi. Ngendikane guru kulo naminipun
Gus Anam Romo Kiai Haji Zuhrul Anam ngendika sapa bae wong sing pada niat ikhlas golek ilmu senajan kang omah dosane gedene sak gunung-gunung gedene kaya kae tapi barang niat ati krono Allah niat bukan apa-apa niat kula jenengan tok matos ilmu dandani ati dandani perilaku mergo ilmu kula jenengan kita goleti kondur senajan mangkat ngaji dosane gedene segunung-gunung gunung luar biasa gedene barang kondur keprabawan mergane ati kula jenengan ikhlas niat tolabul ilmi kondur dosane gedene gunung samana gedene lebur kabeh dosa kula jenengan mergane niat ikhlas kula jenengan pada golet ilmu. Innallaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Gusti Allah tidak memandang wajah kita senajan nduk ayumu tenanan ora editan gawe aku deg-degan nganggo skincarean kaya ngapa sekarletan kaya ngapa gincuan kaya ngapa ora gimiren Gusti Allah kepensut iya Gusti Allah orang memandang wajah kita Gusti Allah innallaha sak temene Allah la ora yanzuru ila suwarikum orang memandang wajahku wajahmu orang mandang pasuryanku pasuryanmu orang mandang mukaku mukamu orang mandang raiku rai kiai diramuk rai mukna tidak memandang wajah kita innallaha satemene Allah sesungguhnya Allah la yanzuru ila suwarikum orang deleng wajah kita orang deleng wa amwalikum orang memandang harta kita walakin yanzuru ila qulubikum tapi Allah mandang kelawan hati niat ikhlas kita wa a'malikum dan ngamal-ngamal soleh kulon jenengan sing dinatakan krono Gusti urip sing penting perjuangane dan tanggung jawab pada karo mbak-mbak niki perempuan yang paling baik adalah perempuan yang paling murah maharnya dalam rangka tidak membebani tidak sangat membebani calon suaminya tapi suami yang baik adalah suami yang tidak merendahkan calon istrinya berapa kamu menghargai calon perempuan atau istrimu di situ juga letak harga dirimu sebagai seorang laki-laki pada karo istri yang baik adalah istri yang mau diajak hidup susah hidup sengsara tapi suami yang baik suami yang tidak akan rela istrinya dalam hidup yang susah dan hidup sengsara kenapa hidup yang dukur adalah perjuangane perempuan istri suami saling jadi satu saling berjuang satu sama lain berjuang nujud coko mulya dunyane mulya akhirate bareng lanang wadon keluarga kabeh teng swargane Allah urip sing penting perjuang Sallu ala Muhammad nek cara lagune bocah-bocah mau cara anak-anak aku nangis ra wis teles kebes wis nganti kalis aku kangen ning mung tak pendem nangis mergo janjimu sing lame orang ngomong joget malah bahaya wis ajur momot kudu tetep bersyukur kabeh wis ana sing ngatur yang lemes ndang semangat besti aja nganti ora semangat hidup butuh semangat ya untuk mengejar harapan
awali pagimu dengan sarapan. Kalau hanya dengan senyuman ora warik, maka awali pagimu dengan harapan, sarapan diawali untuk mengejar harapan kita bersama, bahagia dunia akhirat. Kenapa? Masya Allah. Iya, surat Cinta Maning bagi yang punya perawan apa gitu? Ayo ora pati ya kena nggih. Alhamdulillah Gus nggih niki pikantuk 4.880.000 ndol rupiah. Muga-muga barokah. 4.880.000 rupiah menika saking panjenengan sami ora ilang, besok ditagih ngarsa dalem Gusti Allah, sedekah jariyah. Mergane banda dibagi telu, siji banda sing dipangan mung dadi kotoran, nomor loro banda sing ditumpuk tok dadine harta warisan kok nganti ora ngolah nggo rebutan keturunan. Sing nomor telu harta sing manfaat, harta sing dititipna maring masjid, maring dalan setapak, maring lingkungan kulon jenengan tinggal, maring bocah lare-lare butuh ragati. Apakah harta digawa mati? Nek kula matur banda Mas, banda digawa mati. Carane ditukarkan pada bae rupiah nang Malaysia ya ora payu, maka rupiah kudu ditukar dengan nilai tukar pundi Malaysia, pakainya alat nopo ringgit nang Indonesia nang Pemalang ya ora kena nggo tuku, maka ringgit kena nggo tumbas, maka ditukar dulu dengan alat tukar wontening alat beli wontening Pemalang rupiah. Pada baik karo banda, harta yang kita cari, banting tulang kita mencari niku digawa mati. Carane kepriwe? Ditukarkan. Nggo modal bocah ngaji, nggo sangu bocah sekolah, nggo biaya bocah mondok pesantren, titipna nang pondok, titipna nang TPQ, titipna nang masjid. Banda kulon jenengan nggo sedekah, nggo infak, ditukarkan. Nggo ragat umahe nggo lantaran umahe sae niki kena nggo teduh meneduh dari hujan nang jero omah pada salat, jero omah pada maca Quran. Allahumma niki dadi sebab kulon jenengan gara-gara banda wong ibadah ya butuh banda. Coba sih misalnya wong Islam ora duwe banda ya rugi. Napa? Ora tayang bangun mushola, ora tayang bangun masjid, ora tayang mangkat ziarah wali songo, ora bisa ziarah Kanjeng Nabi lantaran umroh haji, ora bisa tindak makam Madinah. Kape mau butuh ragat? Maka wong Islam boleh kaya dan memang harus punya kecukupan rezeki harta. Mergane ada sebagian ibadah kita yang membutuhkan apa? Harta. Sedekah, bangun masjid, TPQ, waragat, biaya kita keluarkan, sedekah kita keluarkan. Lho, kita umroh haji waragat, kita nabung nggo waragat mangkat haji umroh, Masya Allah kita butuh waragat. Allahumma muga infak kulon jenengan sedekah ingkang dipun dalaken kulon jenengan krana Allah kang Maha Murah, kulon jenengan digawe gampang rezeki gampang turah-turah, rezeki barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, anak-anak soleh solihah, ana rezeki mudah, rezeki gampang, rezeki turah, kena nggo sangu ziarah kulon jenengan, ziarah pundi? Mekah lan Madinah. Allahumma amin. Kita Fatihah dulu, kita khususkan untuk adik kulanang De Anugrah Keisha Saputra. Jenenge bocah sik apik-apik ya Bu, main-main banget. Mene jeneng Sutaryo, wong jeneng kuna. Lah nek jeneng bocah siki Masya Allah Anugrah Keisha Ulinuha, lah simpel ulin. Iya, tening paham. Ulin nak Sunda artine dolang, tapi dilalah bukan dari Sunda. Kula iya Cilacap maksudnya. Namanya itu dari Quran. Uli ibune li ulin nuha. Artinya wong sing berakal. Allahumma. Iya. Jenenge kula simpel, ULINNUHA, enteng jenenge ulin enteng. Beda karo Soeharto niku kan kandel abot
tapi ya dadi wong pangkat, wong wibawa Pak Presiden Soeharto. Nek ulin kan tipis, ulin enteng jenenge. Mulane bocah juga enteng. Sapa muni gepeng? Kering lho, udah gepeng. Ini gemuk tapi gemuk yang tertunda. Ya. Kalau nama dulu Pak Sutaryo, Pak Suparman. Nah, nama-nama dulu. Iya, Soeharto, Soekarno dan sebagainya, Susilo dan sebagainya. Lan niki bocah siki masyaallah jeneng apik-apik. Anugrah Keisha Saputra, masya Allah. Anak sing dijenengi Michael Mambuing, Michael lahir malam Rebo Paing. Dan niki sunai Kanjeng Nabi memberi nama yang baik, ayyuh sina ismahu, berilah nama yang baik. Kenapa? Nama adalah doa. Cara wong Jawa asmo kinaryo jopo, nama adalah doa. Mulane mbak bagi bapak-bapak, calon-calon bapak, mas-mas, calon bapak, calon ayah, kamu akan jadi seorang ayah. Memberi nama anak kudu ngerti kenapa artine nama anak adalah doa dari orang tua, dan nama anak nggawa mentale bocah, karena itu yang akan diundang oleh tangga-tangga tiap harinya. Maka nama anak nggawa mentale bocah. Bocah dijenengi gagah, mentale jenengi gagah, ya bocah gagah mergane mental gagah. Nggih, anugerah. Undangannya napa niki Keisha? Nggih, Keisha ki cepet anggone dadi wong pangkat. Allahumma mergane jenenge enteng Keisha. Nek anugerah kegeden anugerah. Nah, kula ULINNUHA ulin nuha, satu kalimat mboten dipisah. Terus ulin nuha satu kalimat, tasjid ulin nuha. Doa dulu untuk adik kulanang anugerah Keisha Saputra bin Bapak Sutaryo Ibu Murti. Katetapaken kali Allah de Keisha lare ingkang soleh, ahli ibadah, amin. Ahli sedekah, ahli ilmu, amin. Ahli khair, ahli kebagusan, amin. Lare sing bisa ngunggahke pangkat derajat wong dunya akhirat, mulya dunya mulya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, Rahmanir Rahim, Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Doa bersama untuk keluarga besar masyarakat Badak, terutama khususipun jurang jero. Khusus wonten ing jurang jero, umumipun wonten ing Badak, umumipun malih wonten ing Belik Pemalang. Mugi tetepaken kali Allah telata desa Badak jurang jero pinaringan telata ingkang barokah. Barokah artine ziyadatul khair, tambahing kebagusane masyarakat, ahli dadi ahli ibadah, ahli sedekah, ahli kesainan. Allahumma rezeki lancar turah kata barokah, keluarga sakinah mawaddah rahmah, anak soleh solihah, alim alimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas shiratal mustaqim, shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Amin ya Allah. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alil muttaqina imama. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Rabbana hab lana minas salihin. Allahumma inna as'aluka salamatan fid
بدننا وعافية في جسدنا وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وتوبة قبل الموتنا ورحمة عند الموتنا ومغفرة بعد الموتنا اللهم هون علينا في سكرات الموتنا نجاة من النار والعفو عند الحساب اللهم أنت السلام ومنك السلام وإليك يعود السلام فحينا ربنا بسلام وتخينا الجنة دار سلام تبارك ربنا وتعالى ذا الجلال والإكرام Allahumma gantara kitri suki sampai suki pari Allahumma gantara kitri suki pepek suki mari Allahumma ubat tobat bisa nyandang bisa lewat Allahumma ubat masyarakat badang masyarakat pemalang balik binaringan selamat Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar walhamdulillahi rabbil al-fatihah A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Arrahmanir rahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin Amin Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim Ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farij 'alal muslimin walhamdulillahi rabbil alamin nggih saling mendoakan mugi kula panjenengan sedaya saling mendoakan ibadah istiqamah ahli ibadah ahli jannah lan saged benjang sarang-sarang murafaqah fil jannah kumpul kabeh kula jenengan niki teng swargane Allah sarang-sarang Allahumma matur nuwun kelepatan kula nyenagung isih pangapunten pangaksami mugi-mugi mbeta manfaat barokah katur kula jenengan sami Allahumma matur nuwun wallahul muwaffiq ila aqwamil thariq wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh